Pun dinamatke umpama Mbak Tatin jagong saka kono wis kaya Bathara Guru, Pak. Kok iso kaya Bathara Guru ki lho? Lah iki tangane papat. Tangane papat loro no. Papat ngarep. Sing loro ning endi? Sedakep ngono kok. Cakepmu. Olah jaluk kon nyulek matane. Bathara Guru ki tangane papat. Iya. Iya tuh tangan. Sing loro ki iso ngene-ngene ya toh. Terus sing loro ki sedakep nek Bathara Guru ki. So
Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu prasto ingkar lan nafsu apa tandana sing patut yo gek mangkat rada risik nyanti sowan ana ing Meguan Kecamatan Sambit Kabupaten Ponorogo. Oh ngono nyambung silaturahmi kelawan para warga agung ingkang mapan ana ing Meguan
Sambit Ponorogo. Ya, ngono ya Yung iya. Nampa dawuh timbalan saka Ibu Kepala Desa menjadi Ibu Endang Sunarwiyati saha panitia sumrambahe para warga masyarakat ing mapan ana ing Meguhan Sambit Ponorogo. Oh ngono ya. Dalam rangka apa? Dalam rangka agenda tahunan yang setiap tahun kuwi diadakan kangge rasa syukure kabeh para warga masyarakat ana ing Desa Meguhan ya. Dadi agenda setiap tahun pancen kaya ngono. Bersih desa utawa sedekah bumi. Oh ngono. Bersih desa ki tegese apa? Bersih wis ngarani desa ya wis ngarani. Reresik desa, ngresiki desane, resika sing nggoni, ya ta? Resika sing dadi sengkala Durga Mendak Kala Sirna sakwise dianekke tasyakuran kunjuk marang purbaning Gusti Kang Maha Wikan kanthi srana gelaring kabudayan wayang kulit iki kanggo srana silaturahmi kang sarta tirakatan bebarengan nyuwun marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat dadi srana pamundhut pamintane kabeh para warga masyarakat kinabulan srana nganake sing diarani bersih desa iki dadi jalaran ana ing Desa Meguhan kuwi dadi desa ingkang baldatun thayyibatun warapun gopur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kang sata pangan ada saka bencana alam digampangke lek golek rejeki dawa umure sehat awake slamet donyane slamet akhirate Allahumma amin. Lendro songo pancen ya kaya ngono kuwi. Oh iya nek sedekah bumi iki tegese apa? Perkata sedekah bumi. Iki tegese setiap tahun diperingati. Ya ta? Kanggo srana bersyukure kabeh para warga masyarakat. Oh, iki setiap tahun diperingati. Heeh. Sebagai tondo syukure kabeh para warga masyarakat. Heeh. Iki sing duwe gawe ora mung bulurah tok. Sing duwe gawe ora mung perangkating desa tok, ketua panitia tok, ora ning secara keseluruhan warga masyarakat ana ing Meguhan bengi iki duwe gawe besar ya kuwi sedekah bumi. Oh, ngono ya. Mula dina iki utawa pada malam hari ini sing duwe gawe iki wong sak desa. Iya. Iki wajibe ya dileki nganti rampung. Bener pengendikane Bu Lurah, leres pengendikane Pak Camat. Adicara kaya ngene iki sing diperingati setiap tahun, ora mung nonton wayang tok ya dibarengi karo tirakat. Tirakat kuwi ya nek wong Jawa kuwate melek ya melek. Ning melek sing positif kaya dene nonton wayang kaya bengi iki. Oh, ngono ah. Melek bebarengan donga bebarengan mongko dongane wong 40 kuwi mandine kaya dongane wali siji no. Oh ngono ah. Mongko bengi iki wong 40 punjul kepara atusan sing kepadha mirsani. Lah kanthi srana tirakatan melekan bengi iki muga-muga apa sing dadi hajat niate cita-citane para warga masyarakat iso kinabulan dening purbaning Gusti. Amin ya rabbal alamin. Dadi iki hajate wong sak pirang-pirang. Heeh. Hajate wong sak desa. Mula engko lek limbukan kok mulih kuwi rugi nek urunan 70.000 ki lho, Nduk. Oh, ngono ah. Ngono ya. Iya. 70.000 iso nanggap wayang gayenge kaya ngene kono. Oh, ngono ya. Iki bukan masalah uangnya ning rasa kepeduliane. Oh, warga masyarakat. Bu Lurah ya wis ngendika, mau nalika pidato, Bu Lurah tidak bisa apa-apa tanpa disengkuyung kabeh para warga masyarakat. Ini yang dinamakan manunggal. Manunggale para warga masyarakat dukung kabeh program-programe desa sing dipimpin karo Ibu Kepala Desa panjenengane Ibu Endang Sunarwiyati. Oh, ngono heeh. Wis terus gitu ke siapa? Dengan demikian adicara kaya ngene aja nganti ditinggalke. Mergo iki wujud rasa syukure kabeh warga masyarakat. Ya. Kah kuwi tegese apa? Kahanan sing elok kaya ngene iki kanggo srana nyuwun marang purbaning Gusti muga kinabulan sing dadi kersane kabeh para warga ana ing Meguhan. Oh ngono. Bu gitu ke siapa? Bu budaya diuri-uri ya ta utamane wayang kulit. Oh diuri-uri
nek ora ditanggap kuwi ora bakal iso lestari wayange awake dhewe. Mula sembah nuwun lawan para warga utamane ana ing Ponorogo sing setiap bersih desa kuwi mesti nanggap wayang. Oh, ngono ah. Kok kowe iso ngucap kaya ngono. Sak sore iki lho bar magrib aku diaturi maem ana daleme Bu Kepala Desa. Aku iki nampa dayoh loro, Pakde. Ponorogo kabeh tur petung dadi kabeh. Oh, ngono Ponorogo ya. Iya. Ngono kapan kuwi? Mau ya kon nyiarke mau sore. Aku ngobrol karo Pak Kepala Desa Ngadisanan Sambit. Kuwi jane sing dikersakne tanggal 4 Juli. Gandeng tanggal 4 Juli aku wis diboking karo Piyayi Grojogan Brebeg Nganjuk. Pak Ngadisanan paring dawuh pun saklunggare Mas Kangko mawon. Oh, ngono ah. Sidane maju tanggal 3 Juli sowan ana ing Sambit utawa ana ing Ngadisanan. Oh, ngono ah. Terus ana tamu meneh saka ngendi? Pak Lurah Ngrandu Kauman Ponorogo. Petong jane ya tanggal 4 Juli. Ah ya ora iso. Terus panjenengane kersa mundur ana ing tanggal 14 Juli wonten ing Ngrandu Kauman Ponorogo. Dadi ya loro langsung dadi Ponorogo kabeh. Oh, Ponorogo kabeh iki yang saya katakan bahwasanya masyarakat oneng Ponorogo setiap tahun nganake bersih desa mesti nanggap wayang. Ini sangat luar biasa pelestari budaya. Mula tepuk tangan untuk masyarakat oneng Ponorogo yang hebat ini, Nduk. Wah. Kaya ngono ya ngak. Rumangsane piye? Lurah Ngrandu langsung manjringgo Mas Kangko niki 3 juta. Lho. Terus Lurah Ngadisanan mengki kula transfer. Lho 3 juta iku ora nggih ngondol niku berapa? Oh, ngono ya yo ngak. Ya. Dadi sak dodokan entuk loro ki mau ning Ponorogo kabeh. Monggo Ponorogo sanesipun. Lempak-lempak mriki monggo. Oh, ngono. Ngono ya. Iya yo ngak. Ya tadi budaya wayang kulit diuri-uri. Mi yang terakhir ya kuwi minangka dalange awake dhewe kang tinuju. Lah iki lho. Iki asline awake dhewe iki pilihan kedua kok, Nduk. Apa ya? Ya. Bu Lurah ki wis telepon karo Ki Cahya Kuntadi. Oh, ngono. Mergo Ki Cahya Kuntadi tindak ning Mekah Al Mukarramah Madinah Al Munawwarah. Nembe tindak haji, ya wekasane langsung telepon awake dhewe. Oh, jane nanggap Ki Cahya Kuntadi. Kuwi sapa? Aku mbok ya ora kenal kuwi dalang kok ngendi ora ro ya. Karo adike kok ora kenal ya. Ngono mula sembah nuwun ki mau mbrentek ning Ngadisanan. Terus urung mengko tanggal 10 Juli, tanggal 10 Juli uga menyang Ponorogo meneh ana ing Balong, Kecamatan Balong Ponorogo. Oh, ngono. Ya. Ya yang terima kasih untuk masyarakat Ponorogo sing wis tresna kelawan budaya, sing wis bisa dadi asrana budayane dhewe wayang kulit tetep ngrembaka. Tetep ditresnani kabeh para warga masyarakat. Pancen ya kaya ngono, Nak. Ya, Ya bersih desa, sedekah bumi ana ing warga masyarakat Meguan. Ya, muga-muga sing wis bersatu iki ditingkatkan, sing wis manunggal iki ditingkatkan ing antarane warga masyarakat, perangkating desa, kepala desa, lembaga desa dan lain-lain untuk selalu menjaga persatuan dan kesatuan sehingga Meguan menjadi desa percontohan di Kabupaten Ponorogo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya ngono ya yang ya wis iki diaturke apa mestine ya hajate bengi iki apa ya niate apa wis tak aturke bakune ndedonga bebarengan. Muga-muga berkah barokah saka ngarsane Gusti ingkang akan jagat dilimpahkan ke seluruh warga masyarakat lan perangkating desa sehingga dadi jalaran desa ingkang gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja. Amin ya Rabbal Alamin. Serana bersih desa, muga-muga sing maune susah iki wekasane atine dadi seneng. Ya.
sing maune lara utawa kena penyakit muga-muga bar bersih desa kuwi diparingi tombo iso waluya temah jati temah nirmala waras sehat walafiat ya sing ring entuk judul muga-muga ndang diparingi judul ya sing jek nganggur urung duwe gawean muga-muga ndang diparingi pedamelan jumbuh kelawan kabisane oh ngono iya sing duwe utang muga-muga sing utangne lali kabeh amin utang kok lali ya ana sing ngono kuwi oh ngono pakune terima kasih yang sebesar-besarnya untuk warga masyarakat ya rahayu sedayanipun selamat barokah ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Yuk, parang kono demi Jolaras Indonesia. Cuma demi Jolaras Indonesia menggoyang kota Reok, Ponorogo. Masuk rukun Islam, Mas. Insya Allah, Gusti Allah Rukun Islam cacahe ana 5 siji syahadat kapindho lakoni salat kaping 3 netepi kale zakat syarate lamun
Wis diaturke ya, wis diaturke iki mau lagu yang bernapaskan religi ya. Ngono ya, rukun Islam. Ya, matur nuwun mergo iki pentase ning Ponorogo. Ki utamane ana ning warga Meguan. Oh, ngono. Ya, sembah nuwun untuk para tamu undangan sing pareng rawuh. Ya, Nduk, iki utamane saka Kepala Dinas PMD Kabupaten Ponorogo, panjenengan Bapak Haji Tony Sumarsono Esos MSI. Malam ini uga kepareng rawuh. Oh, ngono ya. Datan Kantun Wakil Ketua DPRD Ponorogo panjenengan Pak Pamuji ya kepareng rawuh. Ya, Forkopinka ya, Kecamatan Sambit ya kepareng rawuh uga mau Pak Lurah ya kepareng paring dawuh ya. Pak Camat ya, Pak Camat, Pak dan Ramil, Pak Kapolsek ya kepareng rawuh ya. Uga kepala desa sewilayah Kecamatan Sambit ya bengi iki kepareng rawuh ngaturaken sugeng rawuh ya, ngaturaken sugeng lenggah, sugeng amirsani ya. Ya ngono ya nek ora menutup mata nek Ponorogo kuwi sing sering pintas ana kene adiku Nduk Mas Cahya Kuntadi. Wo ngono ya. Awake dhewe kulinane ning daerah Nganjuk sing kerep. Lah ya ning alhamdulillah tahun ini awake dhewe sawetara sawise ndek wingi ana ing Prajekan delalah ana ing ngadesanan ya pengin awake dhewe iso kelakon insyaallah muga-muga mengko iso nulari lurah-lurah liyane ana ing Ponorogo. Oh ya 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 kesoke dawuh ya. Saiki ana bintang tamune ana Mas Gareng saka Wonosobo. Oh Wonosobo ya. Iki wajah baru ning Ponorogo ya. Ponorogo iki dijajah karo Gareng Tralala ya. Terus Gareng Jajak ya. Gareng Sumar Bagyo Semarang. Lah iki Gareng sing lagek pisanan mlebu ana ing wewengkon Ponorogo. Awas golek nganti ora lucu tak bong. Ojo to ora. Iki lagek manten anyar lho. Apa iya? Ya. Areng iki lagek manten anyar mulai yo rada semangate luar biasa. Yo nerang nundung ndak dong. Yo serampat biasane, Cok. Rong ramban wae engko jogete ya. Nonton jogete siki Nduk Mas Gareng Widi saka Ponorogo. Yo anu saka Wonosobo. Yo dadas. Sing takon metu Gareng kok karo Kumbakarna.
Alhamdulillah wa syukurillah. Sugeng telu Mas Gareng Widi Wonosobo. Wilujeng dalu Mbak Yu Limbo, Mbak Yu Cangik. Nggih. Iki lho, Apa? gek serampat metu penak-penak yes dibarengi karo Lah iya. bapake ning alhamdulillah Ah, sowan wonten ing Meguan Maguan. Ponorogo. Ya, Maguan. Pisanan iki yo ngambah Ponorogo, Pak. Pono ya. Lumantar panjenengan kula saged sowan wonten Ponorogo. Ya. Bagunipun sambung sedulur lumantar warga masyarakat wonten ing Maguan. Mugi-mugi sedaya tansah manggih kawilujengan, bagas kewarasan, kathah rezekinipun. Muga-muga kasembadan sediane. Amin. Nggih, leres. Aku melu Dwijo Laras iku senengi Raja Majapahit. Apa-apa sing masen iki Mas Gareng? Wah, yo kabeh tak senengi nang ngematke aku padahal. Make apa? Lho. Pak Dado ngene lho. Weh, kangen karo sing endang. Lah, gending ya. Ayo sih. Tondo wiwitane ringgit temen. Iki lho, asih Ya, tenteni ya iki tenan. Mau kok metu nyatane. Ya, metu. Wah, ning beda karo nggon aku. Nggonamu piye? Wonosobo kono. Angger talu ya biasalah wong Karang ya rada kulon. Ah. Tung tung tang dang dang gembuse mambu. Kok iso gembuse mambu. Alhamdulillah. Pancine talu. Pancine talu to, Kak? Pancine talu kok gembus. Alhamdulillah lumantar Ibu Lurah menika lan sedaya warga masyarakat wonten ing Maguan mriki. Nggih. Penontonnya ya luar biasa. Nggih Mas Ponorogo ki tolak ukur penonton wayang ki Ponorogo kok. Ados ka Wonosobo udakara ya 6 jam, Pak. 6 jam ya. Teko kene. Ah, piye perjalanannya lancar? Jos no. Jos piye? Yo ngetol aku. Ngetol. Cah kene ya. Wah. Mosok arep terobos. Bayaran wis lunas kok aku. Lah iya. Dadi ngene iki lho. Ning ya iki kanthi ujube merti dusun utawa sedekah bumi utawa sedekah desa. Iki mujudke yen to warga masyarakat kene iki gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ora liya ya kuwi ya ta. Awit to iki acarane iki wis pirang-pirang dina, Pak. Iki seminggu jan. Seminggu, minggu iki wis ana mujadahan utawa selawatan. Ya. Ana bersih para pepundhen ingkang sampun sumare wonten ngersanipun Gusti. Nggih kirim donga. Pentas reok. Ya. Mau ya ana wayangan. Oh, awan. Ya. Awanmu ya wayangan. Ya, sangruwate. Pentas seni seluruh desa kene iki dipentaske ana pementasan ya reok gitu. Mau terus iki dibajutke wayangan. Alhamdulillah kanthi sediane warga masyarakat Maguan muga-muga didohke bilahine dicerake rezekine. Amin ya rabbal alamin. Mula ya Karang desa mawa cara negara mawa tata. Mawa tata. Beda adate karo Wonosobo. Weh, adate nggonmu piye? Nek Wonosobo ki ya wayangan ki 2 dina 2 bengi, Pak. Wah, wayangan kok 2 dina 2 bengi. 2 dina 2 bengi. Awan bengi. Awan bengi. Weh iso dalang iso semaput no lek carane ngono kuwi. Lho, ya ora apa. Dalang awan ya disulihi. Wah, awan dhewe. Awan ruwat bengi ya wayangan. Mongko bubare nek Wonosobo menika jam 6, Bu. 6 isuk. Hah? Srengenge metu kae lagi, Bang. Srengenge metu ki gek webar. Nek ora iki diprotes karo masyarakate. Mula iki Ponorogo Maguan iki ya wis ngarani. Ngarani piye? Bubare 6:30. So. Wong mau Bu Lurah wis ngendika bare jam 3 kok kowe ndawakne wektu iki lho. Jam 3 to? Jam 3. Tak kira ora padha karo Wonosobo dikacake setengah jam dadi 6:30. Ora. Yogane sudah blesat. Kene iki wayang kuwi saka lingganing tembung wajib sembahyang. Wayang kuwi wajib sembahyang. Heeh, dadi diwiwiti sak bubaring isak, dirampungi sadurunge subuh. Ngono lho. Nek cara kene lho, nek cara Wonosobo nggonmu kono duwe adat sing kaya ngono silahkan dilanjutkan kuwi wis adat budayane. Nek tumraping Jawa Timur ana ing Ponorogo diwiwiti sak wise ngisak dibubarke sak durunge subuh. Saya ning Maguan kene lingkungane agamis, agamane kuat. Nek ora percaya kowe jam 3 sore ngono dolano ning musala, ning masjid, ning langgar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong Maguan langsung gruduk ning sawah reng. Dadi
Tak rungokke tenanan lho iki. Lho iya. Bener, neng sawah ki ngampiri kancane sing sik do macul nandur pari. Ayo Kang, doleren lho. Ditimbali karo Gusti Allah adan wis kumandang. Nek macul, nek nandur pari leren sithik. Ayo, nangki neng masjid neng langgar bareng-bareng salat jamaah, rampung jamaah, balik neng sawah neh nyambut gawe. Ini yang dinamakan seimbang utawa balance. He, wong maguan nyambut gawe yo kanthi sregep kaya uripmu 100 meneh, ngibadah kanthi kusuk kaya dene sesuk ditimbali karo sing gawe urip. Ngono lho. Paham gak sih? Paham. Lah iya. Kene iki cah agama. Wah, Sesuk iki aku mangat kaji, Bos. wah, sesuk mangan kaji nang Mekah. Lho Mekah. Aku wis daftar aku. Wis daftar. Wis daftar. Daftar piye? Yo daftar kaji. Weh ngono. Terus Kene iki aja dipedake. Iki Hah? najan to ambak dagelan kaya ngene iki. Hah? Iman iki kuat, Pak. iya. Contohnya aku wis nglakoni rabi ya to. Ah, iya. Dadi saiki iki umpama rabi saiki lho deleng awakku piye? Piye? Saya lemu ta iki. Iya, ha. Makmur mergo apa ana sing wis ngopeni. Ngono. Bali ana sing wis nakokke. Heeh. Iki nek dhuwit iki tak tabung kaya bojoku ya to. Ah. Terus engko ditabung meneh kanggo munggah kaji. Heeh. Terus Imane kuat. ya imane kuat. Imane kuat yen wis imane kuat insyaallah muga-muga ndonga karo Gusti Allah ning Mekah ya to. Muga-muga kasembadan. Heeh. Aku ki yo ning omah yo olah-olah tanen. Ya. Ora ming mligi gareng ya to. Ah. Tani ya to. Yo dadi pejabat ning kelurahan Ning desa. Wonosobo. Dadi apa kowe ning desa Lho, kono? bagian penting lho, Bos. Penting apa? Nyetempeli. Apa? Nyetempeli. Nyetempeli apa? Yo surat-surat nek cara kene iki bukades tanda tangan iki kudune distempeli. Oh, iya di tok ngono ya. Nah iya. Heeh, iya, Terus ana iya. suarane nek ditok ngono iki. Wis enek suarane. Yung. Iya. Wis pinter beda. Wis kok le iso munggah kaji tenan, ora Haji Mabrur jenenge. Lah ngopo? Haji Sokeh. Lah kok ngopo? Sokongane wong akeh kok. Ayo. Lah kok iso? Mergo ditanggapi wong pirang-pirang melu dalang akeh, diklumpukke disokong wong akeh, kowe dadi kaji ora mabrur ning kaji sokeh. Aku barang isuk ya ngono. Cahya kuntadi ki ora mabrur, sokeh ya an bakale. Sokongane wong akeh. Kaji ki kan neko-neko, enek kaji wahyu. Apa kuwi? Mergo sawahe payu. Arepe kaji ngedol sawah. Heeh. Kaji wahyu. Enek nggonku begenggek. Apa? Tobat munggah kaji ning Indonesia balik dadi hajah mutmainah. Lah kok iso? Biyen tau ngemut barang sing ora genah dadi. Tonggoku ya iya kok. Piye? Barang kaji ki Bali mah denger-denger, Pak. Ngopo? Tekan kono ki duit entek. Heeh. Dadi ning kono mah ya kuwi, Apa? mutmainah kuwi Apa? bersama majikan. Ora kena. Ora kena ya. Ning ya alhamdulillah Heeh. sowan wonten mriki alhamdulillah langsung disambut kalian Ibu Lurah. Ibu Lurah, Om berapa Eta, ya? Pak Wandi kaya. Oh, Mbah Wandi. Mbah Wandi wis anggere brengosen akike barang salaman kok ditukke akike ngono. Heeh. Wah iki gedhi banget ira jamak-jamak. Iya. Kae sing nyengkuyung sedane warga masyarakat kene minangka dadi tokoh masyarakat. Iya, sing njaluk lakon pokoke kudu wahyu toh jali ki Mbah Wandi kuwi. Mbah Wandi. Ora kena dinyang pokoke. Lakon kudu toh jali. Lah mung wahyu katentreman wis do iso do roh. Ora lakon jan kaya ling bayari dhewe. Mbah Wandi kae. Karang yo mau yo ngendikan karo aku. Ngapa? Kaya ngene entek atusan yuta Ah, isih tombok. Monggo ana request Mbah Wandi. rekes apa? Wuyung karo ijing miring ditayubke. Wah, ngono. Ya, lha iki wis Penggemar-penggemar wayang ugi kathah ingkang sami mirsani. Nggih. Sekarang yo aku ora dhewe Ora dhewe. karo Enek kancane. ana kancane sing ning pojok Buadi. Wah. Ajae Iya. pas. Pomo dadi bojomu ki pas kok reng kuwi. Lah ngapa to? Iya no, sing wedok gedhi sing lanang cilik. Gah aku, Pak. Ah, tadi lek malam Jumat ngono kaya tahu temumpang biting. Dadi Gah aku nek karo wong gedhe-gedhe. Lah ngapa? Keplepak aku. lah kok iso Dijugokke ngono tak ngono. lepeken. Nyuwanke Mbak Tatin Kitot. Turuk.
bayi iki saka Ngayogyakarta ki sopan santune kecekel. Lah ngopo to? Anggah ungguh tata krama kecekel. Lah kok iso? Lah iya nek Yogyakarta lek nggone seni lan budaya, nggone papane tata krama lan udanegara. Beda karo Wanasaba. Ngopo? Ting delajik ngono teko-teko. Saka Wanasaba yak-yakan ya. Ah iya. Beda aluse iki lek ora kaya nek Kosala karo Yojo. Ya. Isih saka Brangkulon nancane kaya ngono kuwi Mas. Piye? Saka Brangkulon iki kaya ngono iki. Omongane piye omongane? Nek cara Conto iki wayang kuwi ya. wayang apa? Nek Yojo Mas. Ha. Suluk apa ya beda-beda to. Suluk beda piye? Wah, angger. Iso apa kowe? Edian cah kene. Kowe iso ndalang apa? Wah. Piye nyajal? Lu. Saretinon ing pasiweken Busana sutra kang maneka warna Kuwi nek Yojo. Ape no cangkemmu? Beda nek Solo. Solo piye? Solo iki gedhe. Gede. Piye? Sing Hanjreng Puspita Rome ya. Hanjrah. anjarah ingkang puspita kasih liring sambirono Andre Solo. Banyumas beda meneh. Loh, Banyumas beda nek. Beda. Piye Banyumas? Eng gagah tiru kakine kiye leng ramyan ingkang sasangka wayang yo Banyumas. Karo sing iya ayo. Ulu. Ulu Kartodiwirya. Oh iya, kuwi nek Banyumas. Ah iya. Lah terus ngendi nek? Wes Wes. ming telu kuwi lho joglo Mas iki ya. Oh iya, Jogja Solo Banyumas. Nonton aku. Luar biasa yo. Pendukungnya Ki Ulumi. Wah, sajae wah. Jane nuwun sewu lho, suarane apik ya Cah ya iki ya. Jogja ya apik, Solo ya apik, terus Banyumas ya apik lho. Ambak nuwun sewu cangkem kaya WC ngono kok apik ya ngene nyuwara. Wah, aja ngeyek dagelan. Lah ngopo? Dagelan ki abot. Abot apane? Lho, sampean ra menghormati sing nanggap. Nek Kok- dagelan ki menghormati sing nanggap. Buktine? Lho, nambak kaya ngene marep ditangkap yo marep nggon penonton. Ah. Kaya ngene ora lucu iso lara tipes. Ya. Lah sampean kok ditangkap mah marep rono. Ha. Ngopo? Lah piye? Dalang ki apa to? Dalang dasar gawean ringan tur bayarne larang. Pinten pekangkok sementen mawon. Nyatane yo masa angel dinyang sampean. Heeh. Lah pancen yo dalang ki yo kudu gelem ra gelem enek penyanyi sinden ampe-ampe ayu-ayu. Gelem ra gelem yo ngedep-debok. Iki lho malah ngedep-debok ora ragat. Kowe njajal ngedep tatin. Yo. Lho. Iki karepe jane do piye to? Aku linggo. Ngadeg diteke kok dinengke wae iki maksude piye? Sosek kuwi Senenono tin. Umpamane nek kowe saka lenggo tak deke terus tak nengke wae piye ayo? Lho. Hah? Modar prawe yo. Wis saiki pikiran nek. Ngopo? Pikiran kuwi omongane tatin iki bener. Ngopo? Kowe nek lungguh piye tin Martin? Saka linggo ngadeg terus dinengke wae piye? Lho. Nek gur tak deke tok tak nengke wae piye? Aku wis kulino karo bojoku kaya ngono ki. Angger aku wis ngadeg dinengke manggo sentik-sentikan ku dolanan. Maksude nah ya nek iki jenenge aku wis batut ngadeg ki rak yo piye kok malah di Aja kaya ngono ya iki. maksude arep dadi sapa? Diajeng garwanipun Kakang. Pripun kakus? Kakus sing ngerti ora? Kakung sing bagus disingkat kakus. Opo aku wis tuwek banget ya? Ora Pak Kanggo. Apa? Niki ajeng dadi bojoku lho. Heeh. Bojone kaya ngene iki. Ah, anu. Kula gedene semene. Iya. Alah nggur keritok iki. Mak, gah. Ngene. Aja kok anu
Kene tak kandhani. Nek gur semene iki nggo wae kontal. Pak, Apa? cilik ora apa-apa, Pak. Nang apa? Cilik sing penting atos bangane kok gedhe amem. Amem yo. Apa ta? Jenenge nek wong wedok kuwi ya paling ora nek sing lanang ki ya gendut ngono lho, sing wedok kuru lah. Ora iso nek sing lanang gendut wedoke gendut mah tubruan ra iso. Ngono to, Pak? Ya rada kesulitan sithik lah. Mlebune masih dek. Iki malah bahas apa Jazali, ha? Kowe wis ngeteki aku lah ya bagi binage kok malah karo Pak Kangko terus lho. Ya dianggurke sithik ben dumpreng laler sithik. Ngono. Sugeng dalu Pak Kangko. Sugeng dalu Mbak Tati. Menika nggih nderek sowan wonten Maguan. Maguan Nggih. nggih. Menika nderek sowan wonten mriki, nderek tepang Pak Bu sampun tepang kalian kula. Dereng oh nggih. Nah, perkenalan ya, tak kenal maka tak sayang. Tak kampleng. Tak kampleng kowe tak kampleng. Nggih nami kula Tatin Titot Pak Bu. Kula saking Jogja, saking Kulon Progo. Menika sowan mriki nderek ndedonga kagem masyarakat Maguan sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih. Nggih. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Mugi sedaya masyarakat tansah guyub rukun. Ayem toto titit tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Menika Reng, Ngopo? genahno. Jenenge Tatin kok metu titote iki sebabe apa? Tit, ki apa? ora Tatin titot ki artine gede. Lah nek cilik Sapa sing muni titit mah? Titot kuwi artine gede Mas. Ngono lho dadi Tatin titot. Wujude ya kaya ngene iki rada gede ginuk-ginuk gemoy. mula kok mau Pak Kangko arep ngetokke Bathara Guru kok ra sida. Lah ngapa? Kul dinamatke umpama Mbak Tatin jagong saka kono wis kaya Bathara Guru, Pak. Kok sakaya Bathara Guru ki lho? Lah iki tangane papat. Tangane papat loro no. Papat ngarep. Sing loro ning endi? Sedakep ngono kok. Cakepmu. Olah jaluk kon nyulek matane. Bathara Guru ki tangane papat. Iya. Iki tuh tangan. Sing loro ki iso ngene-ngene ya to. Terus Sing loro ki sedakep nek Bathara Guru ki. tapi nek Bathara Guru lah iki uduk. Lah apa? Lah iki Wong karang ngarep buri ki ra iso dibedakake, Pak iki. Kok iso? Iki lho. Kok ngarep buri kok ora iso dibedake ngenyak Tatin lho kowe. Ngarep buri ki ra ono dibedakake. Kok iso? Umpama aku dadi bojone Tatin iso nggo ndelik Kok iso ngendelik? ngarep rono. arep rono bahasa ngendi kowe iki? Lah. Rono rene. Iya to, Pak. Saka kono aku ora ketok, Pak. Dadi umpama aku dadi maling iki cocok ya sini iki. Duwe bojo Tatin kaya ngene iki. Iya. Dasare ya gedhi ning iki ngangeni, Pak. Oh, ngangen. Pirang-pirang dina ora ketemu ki kangen rasaku karo Tatin. Kowe. Heeh. Wis kangen terus ngapa saiki wis ketemu? Yo piye carane? Ya carane piye? Panggung ini hanya milik kita berdua. Nah terus arep ngopo? Ya roman tuh paling ora iki. Roman iki dadi sapa? Hah? Dadi sapa? Ya paling ora iki kaya ning ketoprak-ketoprak. Ya. Paling ora iki. Wis kaya yo iki kudune injis ngene lho, ngerti. Lah ya. dapukane apa sih? Apa Pak? kira? Anu, kene iki lah getol dengan cerita Suminten Edan. Ayo. Kayak tadi dari Mas Broto kita di Suminten. Lah cembluke tak pilihke sindenku. Sing ayu, Pak, Sing ayu ayo sapa jenenge? Okva. Ayo dadi cembluke ya. Tok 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 tok. Ngomong mau ilang-ilinge ya, Reng. Kowe ora taruh wong e. Bar ndelokke iki Ngapa? terus iki bedane akeh banget, Pak. Bedane apa? Dhuwur, lencir kuning. Ah. Wah, cara nek dadi bojo cocok iki, Pak. Ah. Memperbaiki keturunan. Iya. Anake mesti apike Pak anake. Apik. Umpama aku sapa iki jenenge? Okva. Apa? Okva. Okva ya ta? Ah. Jos. Ah. Anake mesti ireng putih ngono ora iki. Heeh. Ya Allah, weling. Kok zebra ta? Diajeng. Iki kono berarti anu Pak iki. Suminten. Suminten iki kedanen karo aku. Ah. Jual Ning kowe moh mergo kowe wis Mergo aku- gadot tresno karo cempluk. Oke. Berarti cembluke le metu mengko. Oh iya. Aku tak kan
anu omong-omongan karo si Pak Ah. Ijo sik kuwi. Ah. Apa jenengmu sapa? Cemplok lungguh siki. Plok, ayo plok lungguh sik. Ayo, Bro. Kowe ora. Ora to. Den Mas Broto ki digantung karo Suminten. Tutuk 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 tutuk. Tutuk tutuk tutuk. Tak wis padake saka kaduan. Kaya ora paling iki Suminten. Den Mas Broto. Aku sing teko lho Den Mas Broto. Panjenengan niku kula atu-atu ket wae kok mboten rawuh-rawuh to Den Mas. Ana ing kadipaten kene lho. Ngopo kok iso tekan kene? Kok iso tekan kene? Kula menika madosi panjenengan. Kula menika ada perlu sama jenengan ngeten lho Den Mas. Ono perlu apa, Iya, no perlu ya. Anu, nanti saya iki kok nanti bahasa Indonesia bareng. Den Mas. Den Mas, kupingnya budek. Tok, tok. Ana opo sih? Den Mas. Panjenengan menika pangling kalian kula menapa? Aku ora pangling marang siran. Kula Nanging sinten? tak wis padake Kula sinten? janur gunung. Kula sinten? Janur gunung. Kula sinten? Janur gunung. Kula sinten? Suminten. Nangge kula suminten to Den Mas, kula menika sampun kapang sanget kalian panjenengan lho Den Mas. Aja kaya ngono Suminten. Diwes padake para nayaka praja. Sakmene mbane. Umpama aku Nek jenenge jatuh cinta kuwi ora usah memandang sapa-sapa anane cuman aku sama kamu. nanging anu Suminten. Apa? Apa? Suminten. Mekmu mati. Ngopo? Manismu. Ya, sing gandrung sing wedok iki ya. Anggun jiwa. Den Mas Broto iki goblok nek ayu suarane apik kok ya moh. Moh, moh nek karo iki. Lah ngopo kok moh? Moh, mergo aku wis duwe pacangan. Waduh. Sapa pacanganmu? Lho, apa kowe ora ngerti? Sejatining ingsun wis duweni pacangan. Suminten. Ning kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Ora iso. Ing ngatasé putra bupati iki kudu duweni sisian iki paling Lah layak. sisiane sampun wonten Sing mriki sak lho. derajat ora karo kowe. Panjenengan mbok ngrasake sik to, sedilit wae to. Ora iso. Sedilit wae, Ora iso. setitik wae. Ora iso, ora iso. Jenengan mbok yo nek jenenge ibarat panganan mbok nyicipi sik ngono lho. Ora iso, Suminten. Aku Lah aku lek kon ngicipi tok gelem. Kayak dalange ngono, apa-apa gelem ya. ora iso dia. Suminten. Agawe karo jiteng Den Mas, panjenengan napa mboten mesakaken kalian kula to Den Mas? Ora. Kula menika sampun dandan kawet wau demi untuk menemuimu. Apakah kamu cinta sama aku? I love you. Opo kuwi? Aku tresno kalian panjenengan. Ora iso. Aku wis dijodokke marang bapakku, Bapakmu sapa? bupati. Bupati sapa? Bupati Ponorogo. Jenenge sapa? Sopo? Lampu. Sopo? Aku ora ngerti bapakmu sapa jenenge. Sing pokoke aku tresno karo panjenengan. Ora iso. Aku wis duweni pacangan Suminten. Ora liya kuwi Cempluk Warsiah. Templok Warsia. Cempluk Warsiah. Endi bocahe endi? Lho, iki Iki endi? Iki. Coba tepokno aku karo yang jenenge Templok Warsia. Tutuk, tutuk. Kene Cempluk. Lho iki. Coba. Sawan.
Jenengan seneng mboten kalian Suminten? Ora, aku tetep tresno marang sliramu. Aku ora doyan sing barang kaya ngono kuwi. Den Mas. Ana kedhok Aja takut. ngilang-ilangke kowe sapa sing ngladeni? Jenengan lagi wae ngladeni. Awang ngladeni aku. Nanti klambiku suwek-suwek iki sapa Nalikane ngono desa kae ora seneng mergo kowe. Wong kelakuane wong wedok kok dadak manjat pohon kelapa. Loh, kan kula panjenengan kan ngelak to. Kula kan iso menek wit kambil ya menek wit kambil tak goleke degan. Kula kurang pripun? Nanging dudu semestine wong wedok iki kaya ngono kuwi. Jenenge kowe wanita sing tangguh. Contone iki lho. Ngapa? Lho, tuladane iki cempluk wasiah. Aku Cempluk njaluk apa? apa-apa ki ya disembadani. Contone? Lho, kopi metu kopi. Teh metu teh. Lah terus aku kurang metu apa? Kowe Wong aku kopi ya metu, susu ya metu. ora, Ora piye? ora, Ora piye? ora enak susumu. Saisane cemplok. Piye? Kowe karo aku kira yo sedulur ta. Mbok rasa ngrebutke wong lanang siji kuwi. Mbok kowe iki Aku ora ngalah. ngerebut Suminten. Aku ki ora ngerebut. Terus? Den Mas Broto sing seneng karo aku. Den Mas, Ngopo? dadi wong lanang aja tumbak cucukan lho kowe. Ngopo? Lah kowe mau bar karo aku kok dadi karo cemplok? Nang iki dadi pilihane bapakku. Cemplok, kuwi mau wis sisaku lho, Plok. Kowe gelem? Belum, Bro. Wong loro kene tak ladanane kene. Kok maksudnya ngono iki piye? Ora kena. Inti sarine apa Tin? Inti sarine. Hah? Yen kowe ora gelem dadi bojoku, aku iso edan lho. Heeh. Rono. Nek aku edan, aku wudo lho. Blandang, ayo ndang. Oh, iki etok-etok ya. Bacut ki. Yen ora lho. Den Mas, nek jenengan aku edan sapa sing arep nambani? Sing nambani dalange. Dalange nambani aku iso. Iso Ora iso, dalange lagi bar loro. bar loro lambung. Ya kon njaluk tulung Mbah Wandi sing nambani. Ayo. Mbah Wandi, njaluk tulung Mbah Wandi. Heeh. Mbah Wandi, mriki Mbah Wandi. Mbak Wandi, Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Mbak Wandi. Dano sik kowe. Endi Mbak Wandi? Mbak Wandi nanti. Aku jaluk nomor Mbak Wandi. Wes. Suwuk. Mbak Ayo. Wandi aku jaluk tombol. Mbak Wandi aku jaluk tombol. Tombone eketan 5 Mbah. Mbah endi Mbah? Mbah Mbah endi Mbah? Jebul ki yo tating karo ngemis Ngapus. barang ta iki. Ngapusi iki Mbah. Nganggo mik Mbah, mik endi Mbah, mik. Piye, Mbah? Iki sing sembodo Pak iki, Pak. Apa? Sing sembodo samu barang iki. Heeh. Kok sembodo? Lho, samu barang wis merantasi. Heeh. 75. Mbah Wandi ya? Heeh. Heeh. Oke, ya. Mantap nih Mbak niku Mbak Suminten Gentang Paras, Gentang Nempang Wuyung kalian apa ki mau kicing miring. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Aku dipanggil kon nang panggung. Mbah iki lho Mbah, niki jenenge Den Mas Broto iki milih cemplok daripada kula tak kalih jenengan wae ya Mbah ya. Gelem ae aku. Ya ayo Mbah. Aku ya milih iki wae daripada kuwi Den Mas Broto apa? Gur Boleh cilik. toh, Ibu? Gur cilik ra ndek dhuwit apa? Bojoku kalau. Bu, Ae. ngambil sekedap nggih, Bu. Tak nggone dolanan tok wae wis. Ora liya-liyane. Ayo Mbah ya. Dadi
Oke. Ayo, kuat pirang ronde, Mbak? Lek 8 ronde. Oh, siap. 8 ronde. Arep duwe anak piro, Mbak? Piro? 6. Mbah. Kowe arep duwe anak piro? Mbah, kira-kira iso apa, Mbah? Isih oke no. Lah jamune apa, Mbah? Jangune. Tok jreng. Apa kuwi? Tok jreng. Tok jreng. Iya. Contoh aku jamune suringat, Mbah. Peringate apa? Sore diombe bengine jengat, Mbah. Ngono. Heeh. Lah aku ora ngombe njungut kok. Timbang. Aku ora ngombe kuwi njungut. Kuwi urung ngombe wis anu Padahal padake. iki. Oh. Sing ngene iki njungut. Ngono ya, Mbah? Heeh, berarti kalah karo aku kowe. Kalah kowe apa nek kowe kowe? Ya iki kok nyun sewu Mas Kangko. Nggih pripun? Bayarane karo Mas Gareng kok aku lho kudune. Lah lucu aku kok karo. Ra iso wae. Adik ora iso. Ra iso mrene golek kok ngekeke Mbah Bandi. Lah, iki kok kan permestian untuk lawak sekian-sekian untuk prediksi. Nggih. Nek ngono didun bagi papat. Iki aku hitungan. Yo Mbah, aku sesuk bali denger-denger. Ngono. Mbak Wandi. Dalem. Panjenengan Nggih. mau nyuwun tembang napa? Kijing piring kalian buyung. Oke, sakniki nembang puyung rumiyin nggih. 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 Kalih Aku- kula nggih. Lah aku ora iso kok. Ora iso ya sing penting joget karo aku. joget ya ora iso. Ya aku nek rung ditambani tetep omong areng ngomong ngene iki terus. Tambane. Nah, iki. Tambane. Iki sing teko iki sing iso nambani iki Mbah Reok iki. Terus semoga aneh. Ya, sip. Apa kuwi? Buyung ya nak ya buyung. Buyung. Buyung ya. Nembang karo Simban nang kene wae ora sana ndi-ndi. Iya. Nang tengah kene kene. Nembang Mbah Wandi. Buyung. Ae. Buyunge bawane piye Mas Gareng? Ayo, Bu. Rembulane sumunar. Ayo. Sopo, Pak? Ya. Rembulane Jos. sumunar dadari lintang angitari tawang Ayo perbatatin. Iki ana bebungah saka apa iki saking Cakruk Kembar RT 2 RW 3 Gelagan Kulon Reok. Nggih. Ya niki enten 700.000. Nah, monggo batatin ya. Nanong ya. Ating klepyen. Sak tayane. Nonanong Wanci ratri. Was larat. neno nanong ya. Suara angin semripit ngidit Lolalong sayang gekeret mana Mas Gareng ayo mong kang nandang wuyung nanong taman loro asmara duh kusuma wilangan loro lan songo lan kalih nonanong ya. mugi welas mrene
Monggo buka celuk. Nah, Nduk Okva ya kena, Mbak Tatin ya kena, ya. Wuyung. Nah, ya. Langgam sik ya. Nganggo wae. Dangdut. Ya, monggo dadas. Saking penggemar berat Ki Dwijo Kangko nyuwun lagon ninggal katresnan. Oh nggih, pun garap Samboyo. Oh nggih, monggo Cok. Mungkin sambung ninggal katresnan Samboyo. Yo. Mbak Okva kan. Mbak Tatin Pidat.
joget iki, Pak. Sampun katur niki wau. Mbah Wandi. Mundutipun. Nggih. Wis ya oleh menyilih aku. Nggih. Oleh wis ya matur nuwun karo nyonya kae. Bu niki anu nggih. Anu le ngambil sekedap malih nggih wong dereng siyos ngenehi yo. Wis tundak tanduk. Tundak tanduk sampun. Yo wis. Nggih, matur Mbah suwun Wandi nggih, Pak. matur suwun. Nggih, Mbak Wandi, sinten sing katuran pinarak pepabungan wau, Pak? Pak Toni. Oh, Pak Toni. Pak Toni. Pak Nggih, Camat. mangke Pak Camat Nggih, kalian masuk Bu Lurah. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Jenengan kan nyuwun pirsa, bulurae ndi Pak Nggih, Toni yen nggih. pirsa nanti. Ditambah Pak Pamuji niku dewan kan. Oh, nggih. Siap, Pak. Katuran pinarak Pak nikah Lurah, nggih, Pak Pak. Lurah kados dire Pak Lurah Besuki niku ya tukang joget, tukang nyanyi ya MC. Oh, komplit nggih, niku Pak. wonten Nggih. satune nggih. Oh, nggih, siap nggih. Selain itu Monggo menawi kepareng tindak panggung Ibu Kepala Desa sinten ingkang diaturi tindak pepanggunan ya wonten Pak Pamuji Nggih. wonten Pak Camat Pak Lurah sing kersa pinarak wonten panggung monggo katuran ya nu berbaur dengan seniman-senimati nggih Mas Gareng Nggih, Pak. menghibur sedaya warga masyarakat wonten ing Maguan ya Monggo Pak Pamuji mbok bilih utawi Pak Camat, Pak Toni. Monggo. monggo ayo Kalian- ayo kancane ngisik gembira ayo rambera
Ibu Sunar ya. Nggih. Ibu Kades menika sampun kalih periode, Pak. Laras. Purna besok pada bulan September. Nggih. Nah, muga-muga tutuk anggenipun momong masyarakat, Ibu. Amin. Pangestunipun. Ini contoh emansipasi wanita. Ya. Nadyan to dadi wong wedok ning iso memimpin warga masyarakat wonten ing Maguan. Presiden wedok ana. Gubernur wedok ya ana. Ana. Bupati wedok pirang-pirang, camat wedok, kepala desa wedok pirang-pirang sejajar dengan pria untuk memberikan tanggung jawab memimpin kepada desa. Gitu Mas. Nah, iki contohnya beliau Ibu Sunarwiyati. Nggih. Nah, monggo Ibu paring Paling dawuh, Bu. Nggih. Nggih, matur suwun sanget. Kala wau sampun jumeneng wonten mriki. Lah menika sampun tergandengan ditunggu-tunggu Mbak Tatin. Oh, nggih. Kawula atas nami desa ngaturaken sugeng rawuh dumateng Mbak Tatin Titot. Nggih, Bu. Nggih, sepodo lemune ya Mbak ya. Nggih. Nek jenengan ampun titot nggih, napa? Nggih sedengan ngenten Wis mawon. duka pokoke padha lemune nggih. Sami sugeng rawuh dumateng Mas Gareng. Nggih. Mas Ibu. Gareng sinten wana sapa? Nggih. Nggih. Sugeng rawuh wonten Maguan. Matur suwun sanget atas rawuhipun ingkang ditunggu-tunggu masyarakat. Sampun napa nggih? Berhari-hari niki. Kapan Mbak Tatin dugi? Alhamdulillah Nggih, dalu menika alhamdulillah, saged Bu. kepanggihan. Nggih. Intinipun atas rawuhipun panjenengan saged menghibur masyarakat Maguan. Monggo mumpung kepanggih jenengan meriahne desa kula niki, Pak. Siap. Amargi kegiatan dalu menika pungkasanipun kegiatan bersih desa. Oh, nggih. Nggih, dados niki ingkang terakhir ingkang pungkasan dados masyarakat menika nyuwunipun ingkang meriah. Oh, nggih, Nggih. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sami-sami. Sampun nguri-uri nggih ngurip-urip anu seniman ingkang termasuk kula kalian Gareng kalian Pak Dalang menika nek mboten dipun tanggap nggih mboten urip niki nggih. Ngoten. Lah nggih, kalih iki nggih rezeki niku nggih kagem para pedagang juga lho Bu. Dadi pedagang nggih angsal rezeki nggih sedaya angsal rezeki saking niki mergo nanggap wayang niki matur sembah nuwun tesih nguri-uri nggih Bu nggih. Amin, nggih sami-sami. Nyuwun ngapunten Bapak Kepala Dinas Kabupaten Ponorogo sugeng rawuh. Nggih. Kala wau mboten dereng panggih waktu kula jumeneng. nggih. Dipun sekecakaken Bapak. Pak Kadin. Nggih. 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 Wonten pamundutan lagu menapa Ibu napa Mbok boleh titipan nggih ajeng nembang kalian kula nggih saged. Kula nderek mawon. Tembangipun monggo njan pilihne sing sae. Nggih. Nggih, sing sae kagem masyarakat kula. Nggih. Kula mboten saged nembang. Siap, Pak. nggih. Siap, Bu. Napa pripun? Mbah Wandi nyuwun Mbah Wandi sesedeman. pripun? Nggih. Sesi deman. Oh, nggih. Siap. Oh nggih. Nggih. Mungkin kula tak lenggah mawon. Dados mungkin mboten saged mirsani jenengan lek kula teng Nggih. mriki. Oh, nggih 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 matur Bu. sembah Matur suwun nggih, Bu, nggih. Nggih. Menyatu Nggih. dengan masyarakat. Sembah nuwun Ibu Kepala Desa. Desa Maguan. Dah, dadak nyangoni sinden barang iki ngopo to, Reng? Iki mergo nek mboten Ah. minggah niku mboten ngeten iki, Mas. Ah. Iya. Lah iki bejane kanca-kanca iki. Bu nganti ditung kae jiro lupatmo. Yoga entuk wae iki, Pak. Aja. Ya kok iso entek 3 juta pujul. Nggih matur sembah nuwun Nggih, Ibu. matur sembah nuwun Ibu. Oh, nggih. Nggih, Mugi matur berkah nuwun. barokah Bu. Nggih. Wiwitane. Nah, sesi deman karyanipun Mbah Haji Syukuran Suwanda saking Blitar. Siap. Ayo, dibawani riyen Mbak Tatin, monggo. Wiwitane andrek sang pekik pria bagus
kang saking bukir Swara kurang. Ya. swara kurang pramana ning wasis ngrum ana kodhoke angungrum marang bendara Sulistya pijer ngincangake alit Ras tampani kendang. Yuk. terus no sesideman Yuk. luwih becik patenan Ya. urip ana Tanggus. Mas Pomo, terima kasih.
suwun. Nah, penaturaken dua permintaan dari Mbah Wanti. Nggih. Mereka wonten mamundhut Mas Gareng Mbak Tatin. Mbak Tatin Napa, jeneng Pak? kasih ya. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sunarto Pak Enanda. Ingkang mapan wonten ing Gemolong Sragen derek mirsani wonten ing channel Dewi Jolaras Indonesia. Nggih. Menawi dipun keparaken nyuwun lagon kelinci ucul garap gamelan Bali Pak Kangko. Nggih. Ugi saking Mas Gareng. Nggih. Saking Pak Zani Pari Kediri ugi monitor. Derek Pungon terima kasih Mas Ngadinu. Pondok Ungu penggemar berat ngebiar malih Mas Kangko. Nggih. Nah, benjing tasih ngebiar malih wonten ing Semarang, lajeng wonten Jombang Mas Ngadinu. Iya suwun kelinci ucul. Ya. Mas Tulus Cikarang, Jawa Barat ugi monitor sembah nuwun. Ya. Ya terus Mas Gareng. Kelinci ucul. Nggih. Digarap Gamelan Bali. Sinten ingkang badhe Ana Butuwi, Siap. ana sapa jenenge kuwi Mbak Wiwi Rawati juga ada Mbak Retno Cungpe. Ya. Ya. Ya turke ini digayengke wong iki cara Bali, Pak. cara Bali. Ciri khas Dewi Jolaras. Ya. Monggo. Pun aturaken sedaya pamirsa ingkang wonten ing Maguwan uga ingkang wonten ing luar kota juga luar negeri yang pada malam ini menyaksikan lumantar live streaming Dewi Jolaras Indonesia. Nggih. Penonton mencapai 2000 lebih pasang mata, Mas. Iki bengi. Ya. Monggo pun garap kelinci ucul gamelan Pulau Dewata. Yuk. Sing kedua dangdut para kanca.
Terima kasih. Si Ucul. Wah, cung pae. Apa? Wah. Kowe ceget. Cung pae. Ah. Cung pae iki lho tak ajak. Nggih. Tasih tunggal Mas pamundhutipun. Napa, Pak? Menika saking Mbak Tia ingkang mapan wonten ing Singapura. Nggih. Nuwun lelagon Pujaningsih. Lho, Pujaningsih gamelan apa iso? Bisa ya? Nah. Nggih, ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Kagem Mbak Tatin wonten arta 200.000 matur sembah nuwun. Nggih, Pak, Pak sehat walafiat sungkem Tia. Saking Singapura, nggih, matur nuwun. Nggih. Nah. Ya, Dene ken pujane iki digarap cara nganu, Pak. apa? Gamelan iki. Ya gamelan. Wah, iki. Nah, sing disuwun Mbak Tatin niki ana arta 200.000 ning dikancani karo Mbak Mayang karo Mbak Wanda. Yo, Wong telu. wong telu. Disupati yuk, mari berdiri yuk. Mari kemari masih nyanyi berdiri. Nyanyi sambil menari. Yang kanan yang kiri kelanjutan sampai pagi. Mari kemari masih nyanyi berdiri. Nyanyi sambil menari. Yang kanan yang kiri kelanjutan sampai pagi. Neng. Iki ana 200.000 saka anu diaturke Mbak Tatin. Nah, Iki. ya, aku mau menyampaikan tok. Ya iki wis di TF. Iki Iki kula. dibayar Ah. naik. Saka Mbak Tia ingkang wonten ing Singapura, Mbak Tatin. Oje matur sembah nuwun Mbak Tia, mugi berkah barokah nggih, laris. Amin. Laris-laris ngendine? Kabeh anu. Pujani sih, Pak. Iki ngersakne orang gawa musik Mas Gareng menjane Mbah Wanti lan panitia. Insyaallah benjang wonten ing Balong, wonten ing ngadisanan kalian wonten Ngerandu mengke wonten musikipun. Nah, terus mriki niku nglayani nganggo klasik ya oke, musik ya siap. Beres. Oke, manut kalau sing nanggap beres yo Mas Gareng. Beres. Maju tak gentar. Membila yang bayar. Yo. Diaturke lagune Pujaningsih. Monggo. Para kanca, yuk dados. Ayo dong. Para wakaning bagus netra terus handulu nadyan kata handangu nanging kusumeke kalbu baper pacar pintu sloko
Boten hanjawat kang Asal. Kaya-kaya pos antuk suwarga apa ya iki tresno tresno tansah nyata Mas Gareng, menika wonten dawuh saking panjenengan Ibu Kepala Desa Maguan. Nggih. Pak Dalang, Pak Kadin, Tony Sumarsono, saha panjenengan Pak DPRD Pak Pamuji diaturi tindak wonten pepanggungan ora ketang sak kebiaran. Nggih. Pak Tony kalian Pak Pamuji. Nggih. Monggo. Pak Tony, Pak Pamuji menika daulat dawuh saking panjenengan Ibu Kepala Desa Katuran Pinarak wonten panggung. Yuk, turup, turup. Monggo Pak Tony. Monggo. Monggo Pak Tony, Pak. Piantun ingkang hebat. Nggih. Dalu, Wisung dalu, nggih, Nggih, Bapak. Dalu, Pak. Mas Sedaya wabil khusus Bu Lurah atau perangkatane warga sedaya saged namung nderek donga mugi-mugi berkah. Tansah tumuju dhateng panjenengan sakeluarga lan seluruh masyarakat Maguan. Sukses selalu aja lali ya. Mai besok macung neh lho ya. Nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Mugi-mugi anggenipun kagungan kajat bersih desa, Desa Maguan tansah pinaringan rahayu wilujeng kantun manggih bagya mulya sak warga, sak kecamatan, sak desa Maguan. Matur kemawon. Amin. Matur nuwun. Niki pripun Pak Tony? Lah monggo. Aku wis pasrah lek nyanyi Nggih. lok-lokne. Kula nggih kula nggih wakil Monggo mawon. Pak Pamuji. Wakil Pak Pasrah sing urung Mas Gareng. nyanyi iki. Monggo Pak Pamuji. Pokoke hukume munggah panggung iki siji nyanyi loro nyawer. Lah kuwi milih ndi? Ngono Pak. Nek ora nyanyi ya berarti Nyawer. Nggih, kula tak pun ninggalin iki Pak. Nggih, ngoten mawon Mas Oh, Angkok. ngoten, Pak. Dipun Siap. regengaken. Ya, siap. Nggih, nggih, Mbak Nuwun. niki kula Napa? Request napa, Pak? tak wakil Mbak Tatin mawon. Nggih. Nggih. Lagunipun napa? Ali-ali. Wah, ali-ali nggih. Nggih. Nah, Kula tak mandhap mawon nggih. Nggih, kula tak titip mawon. nggih. Yes, Mbak Nuwun. Monggo Pak titip kalian kula Pak. Oh, iki setunggal jiro lupat mo 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Oke men ta, Reng? Udakara enten
3 dosa, Pak. Nah, Pak Pamuji, wah, ngoten niku lho, Pak. 9, Pak. Matur suwun, Pak. Wih, berkah-berkah nggih, Pak nggih. Pak Tutuk Pamuji, kanggenipun ngomong Bandung. masyarakat. Nah. Iki, Pak. Tak titipke masuk kas. Ya. Wis Nah, sewengi semua sapa- menginginkan suarane Mbak Tatin Titot. Eh. Nah, sing disuwun Pak Pamuji lagune Ali Ali. Ali-ali. Nah, ya untuk menyikat waktu tanpa bawa ya Mbak Tatin ya. Nah, Ki wis wayahe kepruk. Oh, ngono ah. Eh. Ya. langsung, Pak. Ya, wah. Dan Ali-ali. manyen ya Pamundhut saking Pak Pamuji muga-muga tutuk kanggenipun momong masyarakat. nggih. Iki lho nenggani ngestreni warga masyarakat Maguan. Heeh. Jarang-jarang lho Pak minangka dadi punggawaning pemerintahan ki angger bar limbukan yo kundur. Ah. Ing iki nganti biar sesuk. Nggih, matur nuwun sak derengipun nggih. Nggih. Sampun peparing mugi berkah nggih, Pak. Nggih. Dagangane payu Tatin. Laris-laris. Laris. Yo, ngagemo. Ya. Ngagema ali-aliku pamrih aja marang aku. Ayo. Nadyan kula mboten melu mesuke kelingan alabetku. Lamun ambane selaka emane mung tansah damel suwon niki ambane kencana amriye tansah manggiya raja. Jan, sing ngendangi malah iki aku bingung lek arep nganu irama. Saking trampile tangane lek nganti kok ora protol ya tangane. Angger Pak Dodo ki. Pak Dodo. Dran tang. Pak Dodo iki. Lek arep ketutke iki iramane lek ora tek. Lah iki mana? Blundang blundung blundang blundung. Taket taket. Hmm. Tang tang. Blundung tang. Iya. Dos. Pilihanku mripat biru pamrih preselesnya ingkang larani yen makan isi hatiku besoke Sana
Matur sembah nuwun. Nggih. Ya, nutuk nelakon ha. Sawangane lenduk ning dhuwur. Mendung mentiung hanggur kepi ing Gunung Tidar ya.